Kesusu mantuk iki ajeng napa padha-padha jeng turu kudus mawon kok tangine sak penake ora ngoyo. Mbok engko bablas ning Rembang sisan. Saestu lho. Nggih. Mboten enten sing duka to. Mboten enten. Kula niku mung jaga suarane kanca-kanca ngoten lho. Kok nek mung manut darani geleman, ning nek ora gelem kok ya darani dihampirke sedulur ra mangkat kok wong kok sombong ngemen. Waya ing pambudi kula menika. Genah kowe tak apeli ya malah lunga ning pinggir segara. Lunga ning Goa Slarong. Piknik. Aja ninggal aku trimo bonceng. Wiwit Putra sajine tunarena barang-barang akan kosek kiwa Roliane baca ngece Lamun ngece kawalah tembe gurine Roliane baca ngece Enjing Mas Petro, enjing Mas Mbak Gareng. Wilujeng enjing Mas Petro. Enjing swantenipun kok nggih kados prawan nggih. Ngaten nggih renyah menika tasian. Apa sinden kok do ngantuk nggo apa nggih to? Sindane Pak Sigit kok ngantuk ki ra. Ngantuk ya ora eneng. Turu. Pancen slendangipun menika sengaja siji kiwa siji tengen ngoten nggih pancen. Nggih ngaten. Oh, wonten gerakan ubet-ubetan ngoten napa iki dadi. Selendang tengen ka wong iki nengenke marang kebecikan. Nek selendang ki wae. Ya mesine kulineran tumindak Allah. Ya ngono. Kok terus ngono ya ora. Kok njaluk menangi dhewe. Mboten menika mencerminkan tanpa sengaja ngono kuwi nganggo ya nek. Oh, berarti digawe jogetan ngene. Coba miwir sampur Mbak Apri. Nah, tangan kiwa sret. Nah, Mbak Mimin tangan tengen. Nah, sret gathuk tangane tek. Nah, mubeng jek. Nah, apik lho iki gerakan. Mubeng ya mubeng. Iya. Balik meneh sret. Nah, carane joget iku kudu mudeng lho, Pri. Gerakan-gerakan tari kudu mudeng lho kowe. Lah piye to? Aja lho. Nek niki jenenge ulap-ulap, ini ulap-ulap. Nek lumaksana piye lumaksana? Ayo. Mlaku. Nah, lah iki lumaksana. Alah. Nek nyempurit piye? Nyempret ki ngene. Ya nyempurit. Terus nek ngerayung piye? Ngrayung genah ngene, cetha ngene kok. Nah, kaya tutorial gambyong kae ngono kok ya. Gambyong. Tutorial. Pri sing ati-ati wingi diparingi lara 2 dina 3 dina kuwi. Sakit nopo Mbak Apri kalau wingi? Trombositipun mandap. Trombositipun mandap. Tak kira trembelan. Terus kuwi nggo apa Nduk? Dinggo ngelingke kowe. Manajemen waktu ki perlu. Mana waktu kamu untuk berkarir, mana waktu kamu istirahat, mana kamu untuk waktu untuk refreshing, mana untuk keluarga, tetangga dan saudara. Dadi kudu pilah ngono lho. Gayane ngandani. Ku ya wis pilah, Min. Sampun. Oh iya. Terus ngene, kadang kala dhewe nyun sewu srawung tangga setengah jame rumangsane kaya wis kesuwen. Ning blayang 3 dina 3 bengi rumangsane kurang puas. Iya. Kadang kala ngrumpi 3 jam ra krasa, salat 5 menit wae gersula. Lho wis cara bodho aku iki dolan jambut gawe bendina. Bekti wong tua ora tau, ndulang bapak ibu ora tau, gaweke teh ora tau. Bapak ibu cek sehat kok. Lha digaweke ya ora apa-apa. Apa nunggu lara no, ndulang wong tua ibarate ngono ki jikuke daharan. Lho hal-hal sepele ngono ki lho, Nduk. Dimulai dari sekarang ora ngundu wong tua. Kowe ya. Anjih kula. Bagus. Lah kok sing mbok dulang sapa? Bapak ibumu wis raneng kok. Bojone wong-wong ki lho. Ya ora kena. Lah nek bapake wis ra ono nggo sapa? Lah kok ya bojone wong tak
menek sing doat gemateni ya kuwi ya ora kena kok gemateni kok ya karepku to hakku kok wong aku jenenge wong bantu kira untuk pilih-pilih kabeh iki wong kok ngeyel lho sing jenenge ndeke wong kuwi ya aja dirusui aku melu nempel iya ya mesor dan bakune jenenge pilah manajemen waktu perlu ngono lho nduk aja mung mburu donya tok nganti lali akhirat ning semuanya berjalan beriringan ngono ya no dadi ya nyambut gawe ning ngibadahi aja lali kesehatan ya aja dilalekne nek corak dhewe ngibadah ki ya salat 5 wektu 5 wektu ya sing tak takoke ya perkara ngurbuk salat wong loro kuwi nek salat sarungan ku nganggo rukuh nggih iki kuwi nek salat kuwi nganggo sarung apa nganggo rukuh nggih rukuh motif sarung nggih sarungan to jenenge lanang niku rak nggih sarungan iya tadi ning kula ndek iki salat ki didugang mbokku lha apa lah aku nganggo rukuh apri iki wong areng salat Idul Fitri to ning lapangan to dadak wedaan sik ya bener bar wudu ya malah dadi pusat perhatian ya ora etuk ya men ketok resik ngono maksudnya nek urusan agama kuwi kowe ora etuk dinyang urusan akhirat ora etuk dinyang ya kowe kae jemuan lali lho ngapus kitek kae lemu sedakep ngantek ngene wong sedakep kok ngene kira ya ora aja nek ngon urusan agama aja dilucu. Kalau ingin tahu kehidupan sehari-hari Mbak Apri Mbak Mimin silahkan subscribe, like, and comment di channelnya Apri Mimin Official. Iya, ditunggu di di channelnya Sige Channel. Oke. Sudah monetes ya channel kalian ya? Sampun monetes. Mugi-mugi dadi dalan rezekine ugi. Kuwi duwite aja digo apa-apa sedekahke duit YouTube ngono kuwi. Oh nggih Mas insyaallah. Itu bonus. Menika ugi dipun pantau kali Mas Sukri Hono Coroko. Oh Kang Sukri ya. Sukri Hono Coroko. Kula menika ora gagas lho paribasan untuk nganggo logikane menungso mboten masuk akal. Napa? Lah kok ora masuk akal? Kaya aku dandan ya ora ayu, asline ora ayu kaya presiden-presidene Mas Sigit. Suara ya ora masuk, joget ya ora luwes. Nek Gusti Allah berkehendak, Mimin kowe dadi artis paling diperhitungkan ya dadi dalan rezekine menungso iso ngopo. Kun fayakun yang terjadilah. Lho rahasian Gusti Allah siapa yang tahu? Lho arep ayu mblindrik suarane anu nek ora tau payu ya akeh. Ora pek cantik kaya Dik Mimin ning inner beauty-nya dari dalam muncul memancarkan pesona. Wah, oke wong kesengsem ibu-ibu kayungyun bapak-bapak reno ing penggawe. Kowe terpancarke ora mergo piyemu kok Lek. Lah apa? Mergo untumu terpancar ki. Make up-an jane biasa nggih. Biasa kok. Ning sing tak sawang-sawang bareng ketok le manis iki ada sebabnya Mbak Apri. Napa? Andeng-andenge sing ning pipi lho. Niku catak kok. Oh catak. Tak kira andeng-andeng. Menika wau wonten pamundutan. Napa Mbak Apri monggo? Saking rayinipun Bapak Supar ngersakaken Kembang Rawe. Ugi pamer bojo. Oke. Ugi wonten kang ngersakaken fragmen ketoprak. Mbak Mimin ingkang ngerol menika mangke. Jlomprong kowe wong. Ora ono permintaan kok sing jlomprong. Permintaan mau. Sing ning wingking mau. Iya. Kula Mbak Apri kupinge tengen kowe. Permintaan ngono. Kula nek totalitas ngono lho, Le. Ya pamuritan adine bapak di Caos Gese. Kembang Rawe. Langsung kemawon. Oh nggih, langsung mboten napa-napa. Kang Mas foto kula disimpen sae-sae nggih Mas. Mas foto karo aku. Jare mau sing jak foto ya aku tok, tapi kok Mbak Apri nggo merino nggih. Mboten napa-napa genep-genep aku ya ngono. Umume rak ngejak fotone karo kowe ning mau ning disun foto aku. Lho piyayine jak lenggah ning kono nek ora percaya. Iya Le. Iya, untune Mimin jebule sing menawan iki. Nggih, untu enek bengese barang ngono kuwi. Untumu mbok dikawat kaya Apri ngono kuwi. Mboten mawon sak madya mawon mboten sah ngowah-owah paringane Gusti Allah pun kajeng ngeten mawon. Wis manis. Oh iya. Alah. Malah nyelilit tekan ngendi-endi le mangan malah. Ya nek sing nyelilit pangan nek liyane. Yes.
Jujukanmu aku paham. Lho jenenge wong wedok nek nginang barang lho, Nduk. Cara mono lah, bakune apa piyene. Nek mangan sambel nek lomboke keri. Lah, nek mangan bayam akar serabute nek. Monggo bikak saking. Monggo. Bebek Rangga. Oh, ya kembang rawe di seragenke. Oh ya, Slendro songo. Mbak Mimin men kuat. Ranggae pemot dandan kaya Lydia Kando ya. Kaya Suwargi Mbah Sandirono. Lydia Kadut. Yuk coba kembang rawe. Ser. Asik-asik. Cantiknya Indonesia Mimin Onggo ini. Iya. Ceritane wong seneng tunggal sambale. Sayang kowe ceritane wong seneng tunggal sambale wiwitane lungguh jejer saben dinane saya suwe saben jejer nyekal tangane ngomong mas aku tresno kowe kenapa atiku digawe lara kembang lati agawe larane ati kembang kacupung atiku digawe tresno kowe ceritane wong seneng tunggal sakale wiwitane lungguh jejer saben dinane saya suwe saben jejer nyekarangane banjur ngomong mas
bae rawe iku paribasane tinimbang rame luwe becik tak tinggalke tapi ono sing bagong joget mimin won bagus sampur kok. Bingung kok ya Mas. Waduh. Akhirnya jujur. Bingung ya Mas. Ada masa-masa sulit ngono lho. Jan. Oh, nek mudah terus ya kesenengan menungso. Kadang kala dikai godaan cobaan ngoten niku. Siapa yang bisa lolos dari cobaan Gusti menjadi manusia yang lebih tinggi derajatnya. Aja nglokro, gerakan-gerakane ya cobaan lho. Ana sing berontak lho njero. Apa le berontak? Tole. Tole slamet. Tak jenenge Alek kok ngono. Oh iya. Ngono ki apa ora ya gundal gandul. Pun dilaban kok gondal gandul. Lagi paham ya. Subale 2 atau 3. Subal apa? Ya subal bokong to. Oh, subalan to. Dadi ana sing bisa menekan, nek ora iso ya ono rene. Tapi aku seneng karo Mbak Mimin iki piyayine iki jujur. Lah napa to Mas? Blater. Sederhana nadyanto saiki wis dadi artis kondang. Ala napa? Wis karo kanca-kancane lawas-lawas diupeni, sih disambangi. Waduh seneng banget elok. Artis itu hanya sebuah julukan saja. Kita sama manakala di panggung yo sak gaduk-gaduke berusaha profesional mungkin. Ning nek ning ngisor padha mawon, padha pada umumnya. Sing maune kancane yang pernah ada dalam kehidupan kita yo disambangi, dibaleni meneh, diling-eling. Harus ingat manakala kamu terpuruk siapa tangan yang menolongmu. Dadi ana unen-unen kayak apa kelek aja nganti lali kacang jangan sampai lupa kulitnya. Nah, kanca-kancaku ngamen insyaallah nek aku pernah ya tak sambangi. Upamine mantuk king mriki kali Dek Apri ngoten sok mampir ten kanca-kanca lho. Oh, nggih Mbak Mimin rumiyin rak berangkat berawal dari pengamen jalanan. Pos kono ning warung soto kae ya. Nggih, ngoten niku warung. Nek pun mriko rampung teng Bangjo. Ngoten niku pasar. Nek pasar ki bar jam 12. Nek pasar setelah jam 12 malam, setelah jam 12 siang setelah adzan zuhur karena kalau pagi masih ada Satpol PP mesti ditangkap. Lah nek pas ning alun-alun jam piro? Nek alun-alun sore mau pulang itu kan sore sudah rame. Iya. Mau pulang naik bis itu muter alun-alun dulu baru. Kowe apa lagune? Lagune kanggo icik-icik ngono. Kanggo icik-icik. Tak mau. Tak goleke anu sik. Iki prakteke iki. Aku kan penyanyi apa jenenge Mbak Apri pengamen lawas nek lagu-lagu saiki rapal. Apale lagu dhisik. Iki mengenang masa lalu ketika sampean ngamen ning pinggir jalan, Mbak. Ngamen di bis antara Solo Sragen sama di jalan-jalan. Dhisik ora nganggo ngono kuwi ya lek tuku botol sprit kae. Solo Sragen bareng macet ning Palur bareng. Palur. Karpace. Cedak kos. Nek mbok malah ora Mas aku, mbok ora. Isin neng disone dhewe ya pekewu. Rada adoh ya. Zaman dhisik tahu kepethuk tanggane. Sing ngenyang tanggane. Tiada mungkin satu ranjang ada dua cinta. Ada dua cinta. Terus. Lah mau cicik-cicik tok. Ya cicik-cicik. Tiada mungkin satu ranjang ada 3 nyawa. Ada 3 nyawa. Biarlah aku yang mengalah daripada batinku tersiksa. Ini judulnya lagunya apa? Sepondok Dua Cinta. Berarti apalmu yang siji tok kuwi. Mosok Solo Sragen wirawiri gur sak lagu Pepe. Zaman dhisik ABG tua nika kula jek ngamen. Oh. ABG tua sing piye? ABG tua tingkahnya semakin gila. Semua wanita ser ada di depan.
Itu alay anak layangan. Kula niku ditresnani ibu-ibu. Oh nggih. Mergo bocah cilik-cilik kuwi nek aku ngamen mubeng, dekne gelem didulang ibuke. Dadi ibu-ibu sak desa ngetutke aku karo ndulang anake. Terus anu Mbak mang nyanyi terus kalih goyang-goyang seperti anak kula wareg ngono ki. Jane ngekeki 1000 dadi ono sing ngekeki 5000 enten sing ngekeki ngoten niku lho. Pancen kowe kebiyen kandhane kaya melas asih ya. Nggih, terku. Kula niku nek ngamen ndak pernah separuh lagu dikasih langsung pergi enggak. Sampai lagu selesai walaupun ora dibari walaupun cuma satu kuplet tapi tetap sampai selesai. Menghargai pemberian orang. Ora kok icik-icik dikei langsung lunga icik-icik. Saya enggak pernah sampai lagu selesai. Selama 7 tahun saya hidup di jalan. Ku anggere medun ning terminal Gilingan kae. Nggih. Ngetemku ning sebelah ndi? Nek terminal Gon sate kirik kae. Mboten. Saya tuh nggak pernah naik dari terminal Gilingan. Oh nggak pernah ya? Palur, Sragen, ya. Mungkin nek pun sonten pulang malam itu saya di perahu isi. Oh perahu. Ya, setengah 10 malam gitu-gitu. Padahal nggak ada pengamen goyangnya meleter lah itulah saya. Orang tahu ketemu aku. Aku manganku biyen pas kuliah yo ning perahu kae. Nggih, nang kapalan kae lho, Mbak. Jadi itu nyata ya Allah. Ini jadi nyawang kesuksesan Mbak Mimin iki aja nyawang saiki ning jerih payah. Kowe iki karo moto yuyu lho. Lelakon lawas kok malah guyu cekakaan iki. Aku nangis ya. Moto yuyu ya. Nek Mbak Apri tahu ngamen-ngamen ngoten niku, Bun? Mboten, nawi kula mboten. Mboten nek mriku kecilik pun ayu kok. Pun adol awak mriku. Kalau di Apri itu sekolahan dari SMKI Solo. Nek kula berawal dari pengamen jalanan. SMKI. Cerita hidup saya di jalan saya sampaikan di atas panggung, mbok menawa bisa menginspirasi buat banyak orang. Betul. Plus minusnya pasti ada. Hidup di jalan itu tidak teratur, hidup di jalan itu dianggap sebelah mata oleh banyak orang, bahkan keluarga pun ngemoi. Tapi ada sisi positif kehidupan di jalan itu. Positifnya? Podo-podo wong senasib, podo-podo wong paribasan, mungkin dia disingkirkan dari keluarga, tapi justru mereka itu bersatu. Paribasan sego kucing sak bungkus dipangan wong loro wong telu ki biasa. Es teh sak gelas diombe wong papat wong limo biasa. Rokok sak ler dudut gentenan wong telu wis kulino. Bahkan dia nek ra kuat bayar kos turune ya seneng perko ya wis ora apa-apa. Perko ki emper toko. Ngemper toko. Ternyata kalau kenyamanan itu kita tidur dimanapun asalkan nyaman, yo isoh turu tidur nyenyak. Dan perjuanganmu hebat tenan yo lek ngene kok donekke baja hitam ki lho. Tenan bener. Kaya ngono rekasane titik baca. Tapi wonten kekurangane. Kanca-kanca hidup di jalan itu eleke, yo bukan eleknya ya mungkin belum terbuka penggalihipun. Pomo sedina itu 50.000 yo habislah 50.000 itu dalam sehari. Kudune rak dingengke 20.000 jaga sesuk nek udan deres ra iso metu ngamen, dhewe isih njaga iso duwe duit 30.000. Kadang 50.000 habis sehari, sesuk gali lubang. Makanya kita mencari nganggo nutup lubang-lubang sebelumnya terus dia nggak akan pernah bisa maju. Niku ngamennya sekitar tahun pinten, Mbak? Saya ngamen itu berhenti ngamen di jalan itu 2015 berhenti ngamen. Lagi wae ya. Belum lama. Jadi Mbak Apri itu sudah jadi penyanyi kondang sama masih hidup di jalan sambil dondom payet baju-baju gini. Seminggu dapat 70.000 dah alhamdulillah. Ngerti ngono tak kukup ket biyen. Ya ampun. Nek kula biyen dereng cantik ngeten iki jek letek kae. Saiki wis ayu wae. Kemayu. Pernah juga Bapak polisi itu mendekati saya. Oh iya. Ngapa? Mendekati kandhani. Jenengku neng dhisik kan Putri Udu Mimin. Ternyata tidak membawa hoki. Jenenge riyen niku sanes Mimin. Putri retak. Retak sing retak apane? Jeneng kula riyen Putri. Dadi nek ngamen ten bolan niku jenenge Putri ngoten niku. Pak polisi itu ternyata tidak nyon sewu tidak ya menakutkan. Mbak Putri, mbok anu nek ngamen rasa tekan bengi-bengi. Terus nek ngamen aja ning dalan, ning kampung ra apa-apa. Nek ning dalan itu membuat wajah kota tidak menarik, tidak indah. Terus ngamen sebaik mungkin ini proses penjenengan ning dihati-hati. Saya sempat diminta KTP. Terus dicatat, didata. Pernah juga. Terus itu terus gelut ning dalan. Kowe kuwi. Kowe ngamplengmu piye ngampleng? Ya kan nek ning dalan nek kanca siji ngono kan terus katut, Mbak. Rebutan lahan
Ora arep aku ora dandan wedok ya aku lenang ya Mbak. Lenang. Terus itu Putri niku sempat dibawa ke kantor polisi juga didata buat acara pemeriksaan. Kowe gelandang apa pancen golek duit apa lari dari rumah? Kan digari pengarahan nek lari dari rumah itu kita harus pulang kembali ke rumah. Makanya orang tuanya dipanggil diberikan pengarahan. Dicekel ning ndi biyen? Wonten Jebres, Polsek Jebres. Ngarep Wardini konce. Ngarep Wardini kok. Jabang bayi. Terus memang proses itu yang saya angkat ke panggung mbok menawa sing Allah jangan pernah kamu ambil wonten sisi positif yang bisa kamu ambil monggo cuma itu saja. Nek di Apri kan sudah suaranya bagus, orangnya cantik, lemah gemulai dan kuwi aku yo ora meri nduk Gusti Allah pancen paring keluwihan karo sliramu. Iya, Lek. Ning yo menang senior aku. Kisah bertemunya Mbak Mimin dengan Mbak Apri itu sekitar tahun berapa? Iso 2013. 2013 tapi saya masih ngamen, Mbak Apri sudah laris. Kula tasih sekolah lajeng derek. Wis SMKI. Kula SMKI rak kula mboten tutup. Oh, metu. Meteng sik kula. Meteng lair ke ciduk. Nggih, terus kula pindah sekolah wonten Klaten. Kula tes SMA panggih Mbak Mimin. Wonten perwakilan Festival Ketoprak. Kula wonten Festival Ketoprak pelajar. Mbak Mimin wonten paguyuban MC. Panggih wonten mriku. Tapi kula ora payu suarane elek ra ono Amigo kuwi sing ngadake Amigo. Ya. Terus akhirnya menurut penonton ngoten mawon, oh kuwi kok cocok dipasangke cocok terus kathah pamundutan berdua dadi sing menyatukan iku sanes yo dhewe gawe grup mboten tapi penonton ingkang merasa menika wonten chemistry nipun. Kanca-kanca cakrenrat tepuk tangan untuk Mbak Apri dan Mbak Mimin. Iya, kita akan kembali ke acara Sige Talk Show. Ya wis pokoke aku melu seneng kowe aja nganti hijrah ning Jakarta. Artis nasional abot-abot sing paling kuwi semua seneng ngukuti Klaten, Yogya, Solo wis wis. Ngaten iki malah saged serawung kok. Nggih, cobi nembang nggih. Mbak nika kula gitu ya Apri Mimin, Mbak Utari kalih Mbak Rani. Iya, Nduk Rani karo Nduk Rene. Nek Rani dipadake Apri ra apa-apa lah, Utari padake aku ya mesake Utari. Kene nak ajar kendel karo Bude nak. Waduh. Bude. Pak Desu. Bude apa gudeg? Pak Desu Kimin kok. Ya wis ben apa-apa. Aku nyawang gelungane Mimin kudu nyoplok ae. Mas. Ya ngeten iki kae wis to. Lho. Iku pas tak go turu. Iya. Moto tuwa diri-diri ngantuk. Oh, rumangsani tuwa syukur. Ngono dilokno tuwa kok ora gelem. Nah, nggih. Kula pun kamandasa 3 Minjang Januari. Di April 26 tahun niku dadi sak anak kula. Pomo ayu ya umum ning nom-nomanku ngluwi kowe kuwi nomor. Lahirnya prat ya ngono kuwi iki lek ketok. Mosok aku ora tau apik ya ra ketang 5 menit tau apik. Oh iya. Sugeng santenes enje Nduk Utari, Nduk Rani. Menika tasih kenya sedaya nggih. Insyaallah nggih. Kok insyaallah. Lah dhewe ra yakin. Lho yakin cah loro iki tak jamin. Jamin iki cah bener-bener becik lurus-lurus. Sarjana seni sedaya nggih nika. Saking Institut Seni Indonesia Surakarta. Padha-padha sing saka Ponorogo. Kutha Warok. Mbak Mimin ngerti makanan khas Ponorogo napa Mbak Mimin? Ponorogo menika sate. Sate Ponorogo. Sate Ponorogo kalian mie ayam enak ndi Mbak Mimin? Enak sate. Weh, mergo wis tau mangan mie ayam ya wis tau mangan sate. Weh, lah. Lah nek sego pecel karo letong. Bocah wingi sore bayi wit mudeng nek enak pecel. Wih, berarti tahu mangan letong. Ya syukur. Geblendrek. Kejegleng karo dalangi.
Lah iso bedake iki ora tau ngicipi siji-siji. Ora kudu ngicipi ngambu menrang ya wong manganane gandane wah kae wong goreng gereh, oh kae wong goreng ngendhok pun gandane. Urung mesti ngambune ora enak rasane, ora enak. Akeh kok sing ngambune ora enak rasane. Lah nek menungso kok pakanane letong niku ya sengara, letong niku tinggi pakan tanduran. Oh ngoten. Cak-cakane pun piye ngoten. Kula tesih menungso lho Pak Sigi. Nggih sing aran jerapah sinten. Cobi lagu nganu Mbak Utari kali Mbak Rani. Kenapa? Lagu karyaku wae. Nggih cocok. Sing pelok ya, sing sayangku. Oh, sayangku digawe seraginan wae. Oke. Go tutorial joget sinden jaluk ajar karo Mbak Apri, Mbak Mimin. Iku tak rekam, rekamane tak eneke kowe. Oh, carane ngene. Tutorial joget Mbak Apri nek babakan budi pekerti mang nyonto kula. Dhewe. Luhur nggih jenengan. Luhur bebudene unggul derajat. Luhur bebudene. Iya. Suhu. Niku sinden kula mangajari joget gerakane sing sederhana sing penting kompak. Heeh. Nek kon degek-degek ngono rada kangen. Ampun sing munyer-munyer mboten enten. Aja sing kanggo ngene-ngene lho, beri kaya Mbak. Monggo. Coba sayangku made in Tawangsari Rembang. Dados.
Matur nuwun Mbak Mimin, Mbak Apri ngene pun ngajarin joget. Adik-adik tutorial joget sederhana. Jadi kalau nek wis kompak ini tidak terpengaruh jam-jaman nggih. Betul. Situasinya pasti ngene-ngene malah. Nami spontanitas mengke nek ngagem jam-jaman mengke bubrah. Wow, ngoten. Karena sebuah entertainment pertunjukan itu juga harus ditoto secara visual, secara apa nek tari iki jenenge koreografi niku. Danceripun tambah setunggal lho. Pundi? Wonten lebet mriku. Wih, nggih, sae. Wah, jana. Ya Kudus ternyata ya Nduk, tresno budaya tenan. Ngantos wekdal jam 2 tasih kepareng lenggah, ngestreni. Matur sembah nuwun. Iki acare pirang-pirang dina iki acare terakhir do kesel apa ora do kesel, wah wis do nganu. Wow. Coba ngono Mbak Yosi, Mbak Sulis barang. Coba sing iramane dangdut nggih. Nggih. Coba Yosi, Mbak Yosi. Monggo Mbak Yosi. Kuwi sejarahmu ngamen wiwit tahun piro? Menika nyinden wiwit SD Mbak Yosi. Nggih. Oh, guru kelinci ucul terus iso ngragati sekolah. Lho ki ten Blitar niku wis laris banget ning wis bakal Kelinci tresno ucul karo 5 tahun, Pak. Oh. Adel kelinci ucul tok ku ya sih. Iya 5 tahun. Apri ki adel apa, Pri? Lemari. Dadi atine pirang-pirang tahun ya, Pri. Alhamdulillah ya. Tak kirane adel lemari. Niku rak kula. Iya. Ela. Lagune dangdut Mbak Yosi. Nggih. Karo Mbak Apri apa ngono sampean. Karo Mbak Apri tak budhe tak lenggah sik. Pamer bojo ya ora apa-apa. Iya, nyuwune nek nyambut gawe bebareng. Oh lah iya. Oh lah iya. Ora seneng nek Mbak Yune iki lungguh kok omang menit. Carane nek nglimpekke Apri aja ngono kuwi Mbak Mimi. Nggih. Wis ben nembang sik kowe ngerti mundur dobrok kuwi iso ben aja ngono. Makasih sudah dikasih tip sedikit. Tutorial Glibet. Tutorial glibet. Ning pancen kompak berdua antara Mbak Apri karo Mbak Mimin dadi ada tanding yang hebat-hebat. Nggih wonten kok jadi atas langit pasti ada langit. Pasti ada langit. Sekarang kita dikenal dan suatu saat kita harus siap manakala orang tidak mengenal sama sekali. Biyen mlebu TV ngendi iki? Wonten Trans Trans 7 acara Hitam Putih kali OVJ. Oh lah, aku ora tau nonton TV tak dol ya TV. Mereka saiki iki do nonton TV jarang nonton acara TV lewat HP, lewat YouTube. Kedak malih Mbak Mimin nggih badhe wonten Indosiar kok. Acara napa Mbak Apri? Patroli. Wow, acara kok kaya ngono kok ora karo kowe lho. Garuk. Judule kegaruk. Ngapunten lho Pak Polisi kula pun insaf nggih. Wontene kepepet enten kanca ngersake ora iso. Iya. Sing ngersake kanca dhewe kok ya ora apa-apa. Kalau sembah nuwun saking kepolisian kita selenggan. Tasih keparing lenggah. Kuwi ngawal kowe tekan kene meh tekan Klaten kowe. Matur sembah nuwun nggih Pak, mbok kula dibedil to Pak. Iya. Dikawal kon samare ki nek tekan tengah dalan terus menggok. Ya surah Mbak Yah mene. Berarti lewatipun Semarang nggih. Miyosipun Semarang. Semarang jalan tol. Nggih. Mandhapipun Miyosipun Kartosuro Kartosuro saged ya Tahun lali Boyolali. saged. Oh, nggih. Oke. Guru yo guru takon ora arep ngancani. Ya keten iki pun aman wis ora bakal menggo. Ora bakal menggok. Ya niki nyang-nyangane gur 19. Astagfirullahaladzim. Oh, alah. Walah. Kaya pasar legi wae. Yo coba kaya apa pamer bojo. Mbak Yosi, Mbak Apri. Duduk lambi anyar sing ning jero lemariku nanging bojo anyar sing kok pamer kening aku dudu wangi mawar sing tak sawang ning mripatku nanging kowe lali nglarani wong kaya aku ngopo seneng aku yen gawe laraku amer bojo anyar ning ngarepku
Aja tiru ya coklek. Gamelan dicampur karo bass ibet ya dadi. Jis, sekeca. Sekeca. Pancen sampeyan niku ndereke dalang pirang-pirang ya seraten-seratenane beda-beda. Nggih. Ya isih mancing ajur-ajar ya, Nduk. Kadang kala klasik jagung antok nggih wonten. Mancing ajur. Kadang kala nggih kedah goyang-goyang. Mancing ajur remek. Ajur mumur. Mbak Sulis coba. Mbak Sulis. Blitar punya lagi yo. Nggih, menika mumpung dipantau Pak Tarto saking Boyolali. Salam kagem kanca-kanca CFC sedaya kemawon. Nggih. Mas Sucipto Ciamis. Yo jarang turu. Ayo. Komplit iki. Do tasih memantau Sigit Channel, masih memantau CFC Jemblok. Ayo. Sinden ra tau ngantuk, sumeh terus. Kagum aku karo Sulis ki. Liyep ngene ra tau lho, paribasan kedep ngono ora kok. Keraket. Iya, keraket.
Kowe kok apal karo Suli ya? Kerepe angger wayahe nembang terus mripate abang. Mbak Suli sih ya dangdut ya apik lho. Luwes niki mung kadang niki mung digawe kalem niku mung settingan. Asline wong nek njugut nggih jos niki asline nggih. Sok tau. Tergane blondroke kancane. Nembang Mbak Suli lagune apa? Nggih, lagune napa? Yo dangdut iki pramane. Dangdut. Tiket swarga mosok arep ngene. Lagune manut. Kartonyono Medha Janji. Kertonyono. Nggih. Arang ruwake. Kertonyono iki jenenge wong ya berarti. Tempat niku Terminal Ngawi, Pak. Terminal Ngawi. Ya Allah. Tak kira Kertonyono iki judule Terminal. dulure Kartomarmo. Heeh. Oh, kuwi jenenge Terminal Ngawi to. Iya, bayi. Kertonyono, Kertonegoro niku rak terminal ten Ngawi. Oh, kanca-kanca gamelan kok yo iso. Oh. Bisa ndak halo? Bisa. Bisa kanca-kanca cakrane ngratok. Apa? Gamelannya belum. Oh, ojo sing nganggo gamelan wae aja keyboard tok. Ndak kaya ngamen Sulis karo bojone. Iya. Apa Banyu Langit? Oh iya enggak Ya masalah. Banyu Langit. Banyu Langit juga enggak masalah. Pancen lagune masih dikempotin nganggo gamelan ya Wis jos. sak mestine ati iki nelongso. Cidro. Oh Cidra. Cidro nadanya neme sepiro? Bes. Penumpang wis sak mestine ai ati iki nelongso. Wong sing tak tresnani mlenjani janji apa ora eling nalika semono kebak kembang wangi jroning dada. Kuwi laguku jaman SMKI. Wah. Oh, lagu lawas. Saiki lagi booming. Dadi ya lagu kuwi kuncine wis kecekel. Nggih. Dadi ayo Mas. Cidra. Cidra Mas Didi Kempot yo. Buka kendang Mas. Ayo enggak. Buka kendang. Buka kendang. Dangdut biasa. Yeay.
gagap. Iya, wong lagi pisan iki munekke. Zaman kula sekolah kalian Mas Taslim sing kelingan kuwi. Nggih, Mas Taslim. Penggirunge karo Pitoyo. Mas Pitoyo iki omah ndi Pak Taslim Pitoyo? Musuk. Musuk boyo lali. Pitoyo kuwi lagune tren-trene zaman semono walah sih. Saidro niku. Cidro kuwi tren zaman semono nalika kula SMKI tahun 97 96 ya. Aku belum sekolah. Wah, aku wis tuwa lho, mrene. Ning penampilan iki saka SMA ya. Upama gandeng kalih kula ngoten sik patut. Wah. Berarti jangan kali kula iring kan ya, Mas Petro. Umur kuwi 40. Oh, tua kula 3 tahun berarti ya. Kowe 43. Kapan desa 3. Gagrak lawas. Iya. Kula 95 lulus SMA. Sopo? Kula. Sopo sing takon? Nah, kalau Kiai Kakung yang ngerti gawe terus ngono kuwi lho. Aku ora takon kowe lulus SMA ora aku ya ora. Nek ngono kuwi ngono jan kemepruk tenan lho. Karepku ya men sajak genit etuk ngono lho, Nduk. Nggih matur nuwun Mbak Pri. Pikantuk salam panjenengan. Saking kanca-kanca dagelan saking Cak Komet kalian Cak Dodo. Oh, Bojonegoro. Bojonegoro. Cak Komet. Sukses Sukses kalian panjenengan nggih, Cak Komet sekalian, Cak Dodo. Mangke dalu kalian Cak Komet Cak Dodo. Salam nggih. Nggih, salam kembali. Saling mendukung podo-podo kanca seniman. Sok arep tak tempukke Komet Dodo karo Apri Mimin iki. Kudu. Bijan tanggal pinten kula bunderane sisan, Mas. Kok le ngoyak iki piye? Manajemenmu ki anggere dituru diteleponi akeh turune kok. Nggih, sembah nuwun Mbak Apri, Mbak Mimin. Mugi-mugi dalu menika saged andayani katentreman tumrap desa menawan. Ngaten. Mugi-mugi Bu Tri Lestari, Bu Ririn nggih ngasta kepala desa Kalis ing Rubeda Manggirayu slamet wilujeng desane tentrem ayem kemari palot sinawi. Ngaten nggih. Sembah nuwun, mbok menawi wonten klentah-klentunipun atur kula nyuwun pangapunten. Mbah Ahmad gawe gapura menawi lepat nyuwun pangapura. Sekali lagi mengucapkan terima kasih kepada Bapak Suparwito PT Kokoh Bangun Properti. Matur sembah nuwun sekalian keluarga. Nggih. Sampun menika satu pesan dari kami, Tetap cintai seni dan budaya, jauhi narkoba dan dekati waria. Maksudnya kok dekati waria iki diopeni sing apik, didunung-dunungke sing bener. Nah nggih dirangkul ngoten lho, didekati mboten kok terus dinyang mboten. Oh, ra kira nggih sembah nuwun matur nuwun. Makasih ana dalang cilik Dek Farel barang kowe. Betah melek. Kowe pancine potong lho rel rambutmu. Apa dingu? Iya.